Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalih Bu Ela. Pripun kabaripun sedanten? Lare-lare? Insyaallah dalam kondisi yang sehat selalu nggih. Alhamdulillah. Minggu ini kita sampun mempelajari cara menjawab pertanyaan berdasarkan teks utawi lare-lare sedanten sampun menjawab pertanyaan berdasarkan cerita migunakake utawa menggunakan bahasa Jawi. Sakniki wonten materi ingkang enggal atau materi yang baru, yaitu swara A jejeg lan swara A miring. Jadi anak-anak, dalam menggunakan huruf A, bunyinya utawa unine huruf A iku ana sing jejeg lan ana sing miring. Apa to Bu niku swara A ingkang jejeg lan swara A ingkang miring? Swara A jejeg yaiku swara A sing kaya ing tembung sapa, kana, raja, utawa swara ane dibaca O. Jadi anak-anak, kalau kalian menemukan bahasa Jawa yang hurufnya tertulis huruf A, tapi cara membacanya dibaca O, itu namanya swara A jejeg. Seperti pada kata sapa, kana, raja. Jadi bukan dibaca sapa, kana, dan raja. Ngertos nggih? Selanjutnya yaiku swara A miring. Swara A miring yaiku swara sing kaya ing tembung papan, pangan, jaran, kawat. Tulisannya A, dibacanya A. Jadi kalau dibacanya A sesuai tulisannya seperti papan, pangan, jaran, kawat, niku namane swara A miring. Coba kita lihat lagi yang tadi, swara A jejeg. Swara A sing diwaca O. Lek swara A miring, suarane A, tulisane A, diwacane A. Paham sakniki? Nah, tugasnya yaiku sing pertama, supaya sampean kabeh luwih paham, goleka contoh 10 tembung sing swara ane jejeg lan swara ane miring. Dibuat tabel seperti ini boleh, dibuat ke samping atau mendatar juga boleh. 10 tembung utawa 10 katane diambil saking pundi, Bu? Boleh dari buku, tetapi selain contoh, ataupun sampeyan golek dhewe-dhewe. Ora apa-apa, Bu Ela marengake. Dadose Bu Ela ulangi, tugase yaiku golek 10 kata sing swara ane jejeg lan 10 kata sing swara ane miring. Ingat, selain contoh, lintune contoh nggih. Nah, tugas kedua yaiku kerjakno gladen ulangan 1 halaman 20 sampai 23. Aja lali ngulangi materi ulangan 1 supaya luwih paham. Sakmonten riyen nggih tugasipun saking Bu Ela. Bu Ela tunggu tugasnya di link yang Bu Ela bagikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.